Nuwun sewu Kanjeng Bibi. Menawi mboten sisih paningal kula Yayi Werkudara menika gadah hambek gangsal welas inggih mboten saged owah inggih menika setunggal kendel tegesipun tatak tetek bilih menawi sampun nglampahi wajib mboten ajrih sinten-sinten angka kalih bandel yen pinuju mengku wajib mongko manggih bencana mboten watak ngaduh utawi sesambat tiganipun kumandel sadengah tindak tandukipun kapasrahaken dhateng Gusti Kang Maha Kawasa wondene salajengipun Werkudara menika sipatipun kendel datan sugih wuwus nanging sabarang pakaryan ngrampungi angka salajengipun tetep sedaya kewajiban linampan kaliyan iklasing manah mantep Werkudara mboten nate ragu-ragu ing sabarang tindak madhep paningalipun batos Werkudara tansah ngesti setunggal mboten nate mangro tinggal sregep teguh saguh petel ing sabarang damel wondene ajeg mboten nate nglirwakaken kewajiban ing salajengipun jejeg adiling sabarang tindak samu barang sarwi sartimbang lan sakbobot tuwin rasa lan samu barang sarwi sentosa lair lan batosipun inggih salajengipun awas lan waspada tanggaping cipta sasmita tindak tanduk tansah manggening bebener sipatipun Bratasena ugi nggadhahi sifat tabri telatos nindakaken kesaenan tuwin sifat luhuring budi anetepi bawa leksana datanate ngoncati kesagahan ingkang sampun kawiyos lair tembaga batin kencana tegesipun wong pinter nanging boten keminter sugih kawruh nanging awis ngendika yen karasa ngendika seklimah sarwa titis tetes lan tatas